Masak garang asem. Ki perdana ya lur aku masak gara-gara berseliweran nang HP dadine aku ngiler. Ket wingi goleti blimbing wuluh ora nemu akhirnya oleh nang prak sekolahane anakku. Ki bumbune ya lur ditumis disit bumbu halus masukkan lengkuas, serai, salam, daun jeruk, digongsong nyampe mateng. Nek bumbune wis mateng dilepokna ayame. Terserah ya lur arep direbus disit apa ora ayame sesuai selera. Bar kuwe masukkan air. Perbumbuannya masuk kena gula, garam, micin, penyedap, karo lada. Bar kuwe lepokna santene. Nek pengen lebih gurih jane nganggo santan sing asli ya lur, aja sing instan. Terus ditutup nyampe ayamnya mateng ben bumbunya juga meresap. Nek kirane wis mateng, gari dibungkus nganggo daun pisang. Nembe ditambahi tomat karo blimbing wuluh. Dikukusnya kurang lebih 15 menit ya lur. Terus garing bungkus nggo aku karo bojoku. Ditambahi tomat, blimbing wuluh, cabe ben pedes. Karena godongnya kurang gede terus bocor, akhirnya tak kukus nang waja. Ora apa-apa lah ya lur, kadar dipangan dewek iki. Garang asemku wis mateng lur, kira-kira mengine apa ora? Gone anakku juga wis mateng. Jane rasa dibungkus nganggo daun pisang ya ora apa-apa. Cuma ben aromanya lebih sedep. Ya wis lur, nyong garam padang disit. Kesuwun sing wis nonton videonya sampai akhir.